Di bawah pohon yang dua mendampit menjadi satu ini ya. Pohon ini dua, cuman atasnya menyambung jadi satu ini ya. Nampak ini ada beberapa makom, cuman coba saya lihat masuk ke dalam. Saya izin dulu. Assalamualaikum, salam rahayu, rahayu, rahayu. Ini ada makam, di sini juga ada makam. Oke, sampai sini dulu loh. Saya lanjut perjalanan. Ini batu unik semua. Jalan-jalan gunung Pak nih. Jalan-jalan ke gunung. Boten pada sana mawon. Nun sewu Pak. Niki liyane jalan toleh niku pundi mlih sekitaran ngene sing rada anu ngoten. Nggen-nggen sing watune rada unting antik. Jaran niku lho. Watu jaran nggih niku nggih. Nek pinggire niku nek boten enten ta Mas. Sekitar iki mboten enten nggih. Namung niku. Ya mbake daleme pundi Mas? Kula kaya Tegal iku mawon. Dodol nggih. Oh, nek anu Mas. Nek niki lho, niki kan enten to edan iki. Sing anu mbelu niku. Mboten kok anu niki kan enten watu. Watu niku nek sajare yang siyen niku sajare enten iki niku nggih tapak dewa ngoten. Niku situnggile enten pundi ngoten kok enten niku lho anding wit kates niku enten to watu Jelengkowok ngoten. Oh, riku. Oh. Nggih ketinggal iku lho. Oh, nggih nggih. Kates niku kidule niku berarti. Nggih andinge niku lho. Tapak dewa ngoten ngendikane. Namine tapak dewa ngoten nek niku aran-aran nek etan niku watu jaran. Watu jaran nggih. Pancen nek watu jaran niku wae kan enten kados patunge sing enten raine ngoten nggih. Nek niku arane nek isian nggih anu lho niku tapak dewa niku setunggal daerah nggih sekitare Budi niku lho. Nggih ari-ari iki sian. Enten daerah Tegal napa daerah niku lho. Juletan niku nggih daerah sampeyan niku. Napa sing enten anu niku? Pundi Gelang niku nggih kidul Gelang niku. Dikonek niku. Niku lho mantingali niku lho. Oh niku nggih. Nggih kok dewa lewat niku malah mlebu-mlebu rika. Kula kan ke ngandhap ketinggalan nek dhuwur kae kok kaya nek apa ngoten kan kula mlaku mawon iki wae. Nek sanese niku nek mriki mboten enten nek liyane anu niku. Nggih. Iya to sam nek kene iki nek daerah ler niku kathah daerah grep anu niku. Kados anu pesarian nggih. Sareang niku nek Rejokodho sareang niku enten nggih. Nek niku kan jelas anu nih, watu-watune kan gayan menungso ngoten lho. Nggih. Sing pesarian niku kan watune kotak-kotak kados anu candi ngoten lho. Riyen asli recane nggih enten. Patung reca niku jaman riyen tanah yang niku mulai dugi sarean etan niku namine umbul-umbul niku. Nggih. Ku enten napa-napa niku. Niku mandharan. Anjir to nggih. Tapi anu duka kependem, duka ilang niku ketingale kathah sing nyical nek riku. Nggih. Nah niku Nggih. anu damel
Niku mantar niku anu. Asli pun istilahnya sejarah riyen nggih. Sejarah riyen nek si niku asline nak tiyang mriku iku nak umpami sing sak nggon ya Mandung. Digarapan ditutukan wae. Bon reca iki. Bon reca. Lah nek Recane. ben recone iku sebelah pundi anu niku? Sareang. Sareang niku lho. Kowe nggih irite sareang niku ngandhape niku Lurus dugi anu reca kodhok niki nggih. Nggih. Niku sing kidul Radosan ngoten no. kilen kidul radosan kilen radosan. Iku karan bon reca ngoten Bon reca. namine. Niku mboten asli mboten gawean menungso niku. Niku pun dangu berarti nggih pun sejarah riyen nggih. Ngoten nggih. Nggih mlumpuk-mlumpuk enten ngandhap enten isar mboten dianu. Masae nek ketok-ketok sing cilik-cilik niku kowe samare nek dicolongi tiyang niku lho. Niku mandar blok lan niku karan bon reca niku kathah tanah. Nggih. Reca niku. Iku sing anu ki to Mandung. Sing antarane kidul dalan kulon dalan ki to. Anu iki ne ya si asli ki jane Dididel panekan iki. wong panekan kuwi terus sak ngitan sak ngulon kuwi kan Tekane gale anu eneng to kuwi. enggak to. Heeh, tegawe Mbah Tunggak kuwi kan eneng to tumpukan ya ora digarap kuwi Ya kae umur kae ne. saiki Nggih niku ngandhape reca nggih niku nggih. terus karo numbul-numbul nang ngendi ngono numbul-numbule aku Lah yo ora tak paham aku ambok sareang kuwi cejakne biyen wis nggarap omah lore Lore niku nggih. arang nyang kula Nggih. arang jangan orang gunakne kayu. Nek kula kan senenge nggih napak tilas, anu ngoten-ngoten niku mlampah-mlampah ngoten niku mawon. Jenenge Tegal pundi to? Tegal kalian pasar kula. yo kalian pasar Nggih, Dur adosan. ler radosan kula. Napa Yudi? Kula tane. Nggih, tane Yudi retan sak omah. Terus wargi Pak Yanto. Nggih, tane Pak Yanto kula. nang iki akrabene niku kula dulu Nggih nek Pak Yanto kan ngadep mriki to nggih. Nggih. Napa? Pak Yanto niku mbelo nggih. Nggih. Niki tunggak anu. tunggal ini Kali anu Pak Surat. Nggih. Tunggile. Oh, lah nek Pak Surat niku kali kula nggih. oh Nggih. kula nek niki wis sedereke Oh, sedherek Pak almarhum Pak Yanto. Nggih. nek kula kalih kula ponakan nek kula kalih anu Berarti jenengan ke belur iku nggih. Oh, nggih nggih nggih. dulur lek kula anu nika neh Suradi ndondok nika tepang ndondok Suradi Yo kenal. rosok niku lho Surati nggih. Niku Kenal nggih. Neng Gitu, kono Gal. jenenge anu, Mas. Anu sinten? Suradi Surati sapa lali Sukaroso niku. nek Ndondok nang kono. Tenes. oh Anu sinten nggih lali kula.